Nok wong ayu luar biasa. Terima kasih Kang Mas. Sugeng dalu wong ayu. Terima kasih. Bu, pripun? Ayu cantik nggih, Bu nggih. Dono, sing ngenteni sampean ket subuh nang kene mau. Masya Allah. Wis Matur pokoke. sembah nuwun ibu-ibu. Iki jenenge sing ungu-ungu iki ibu-ibu pekakak-pekekek ya iki. Iki ibu-ibu paut Karangkuten nok wong ayu. Heeh. Biasane nek ibu-ibu PKK ngene iki biasane iki Nyapa? anu Sangune akeh. ora. Ora. Apa? Rada megelne. Rada megelne nang lana apa? Hah? Lapo? Ora gelem ngalah her Mas aku. Ngono. Oh ya ora maksudnya ibu-ibu PKK ning desaku. Ning liyane. Lah iki yo mbuh maksudnya. Ya gelem nok wong ayu. Ya ora apa-apa. Kita perkenalan dulu ya Nggih, ibu-ibu monggo. ya. Ibu-ibu yang ungu-ungu, cantik-cantik. Tadi sudah nungguin dari tadi ya. Nggih. Nggih. Sudah capek napa belum? Belum. Alah. Iya. Iya. Heeh. Nok wong ayu le bengesan ket subuh. Ada Ganti nang janggut bengese. Kan jam 4 sore. Jam 4 sore. Masya Allah. Nok wong ayu Ya. luwih becik uluk salam rumiyin dumateng warga masyarakat Karangkuten Inggih, monggo. ngaturaken Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inggih ngaturaken sugeng dalu sedayanipun masyarakat ingkang wonten teng Karangkuten. Karangkoten Mojokerto. Kerto, Nggih. Matur sembah nuwun sampun rawuh hadir di acara dalu niki. Sedekah bumi wong ayu. Sedekah bumi. Nggih, alhamdulillah mugi-mugi tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Allahumma Tansah amin. pinaringan panjang yuswanipun. Panjang yuswane. Adoh saka sengkala Elek nggih balak bendu ya nok wong ayu. Iya. Heeh. Sing mirsani kuwatah Kang. Kata sanget dorong sing nang Nanti- live streaming iki mau tak delok wis 1 juta. Oh, ngono. Sing dodolan nok ditutup ket sore mau spesial. Ono Niken, ono Jihan ngono. Oh, Mbak Luar Jian tadi biasa. sudah Sampun tampil sore ya? mau Oh nggih. iya, Heeh. alhamdulillah. Iki Padahal mah bersih desa, bersih desa warga masyarakat Karangkuten Gondang. heeh, nanggap wayang. Nanggap wayang dalange nanggap Ki Niken Pringgo. Salindri. Niken Salindri. Nanggap Jihan Audi. Nanggap Jihan Audi. Iki yang perlu dicontoh buat desa-desa yang lain. Ya ngono kudune, tepuk tangan dulu untuk Bu Lurah ya Nduk ya. Heeh, Wis iki nimbali. jenenge rukun. Guyub Bisa nek rukun. Rukun ki yo ngene iki. Ngene iki, Tentrem contone. adem ayem ya toh. Ibu-ibuke ngene iki do rukun, do kompak kabeh nggih ungu-ungu kabeh. Wis Ya pokoke toh. nggih. Nek tanpa adanya ibu-ibu ini kita tidak bisa ditimbali. Gak di iso sini. nang kene. Heeh, gak ono sing gawe soto, gak ono sing gawe rawon wis cicip rawone wong Mojokerto. Urung Urung. Urung. Empale gede-gede nok, empale. Empale gede-gede pokoke. Daginge kok ijipana ya nok wong ayu ya. Iya, iya. Masalah aku marah ditawani anu rawon kok. Ditawani rawon. Ditawani jangan bobor. Alah. Ya emoh aku jangan Emoh. bobor. Heeh. Wong ayu Heeh. niki tembang ingkang angka kali dipun Iya, paringi langsung napa aja niki. ya. Heeh. Langsung aja. Sesarangan Pandawa Laras no Oh, Indonesia. Pandawa Laras. Hmm. Waduh, sing anu ya, musisinya ganteng-ganteng ya. Ganteng-ganteng. Wiyogane enom-enom no. Oh iya, wiyogane nom-nom banget toh ya. Dalangi ya sik enom tir. Ndi dalange. Dalangi mang sik ganti mari ngene minggah. Sik enom wis ta temenan. Oh. Heeh. Iya, Wis, iya, iya, heeh. iya, iya. Paling ganteng iki. Oh, paling ganteng tukang kecer. Kecer. Iya, wajahnya kayak Cer. teletabis ngono. Iya, mene viral cer. Langsung kaya Teletubbies ngono. Ora nak ya. Goyang. Iya, iya. Tembang angka kali nok wong Niki ayu. mau permintaan dari Ibu Lurah wonten pamer bojo kalian apa Bu wau Bu? Sigar, sigar, ya. Sigar. Heeh. Sigar dulu aja. Jenenge sing request iki anak buahe kabeh. Mene nanggap nggih, Bu. Amin. Tak dongakno rezekine akeh. Amin. Nggih, Iso amin. munggah haji kabeh. Amin. Iso nanggap Mbak Niken. Sak rombongane campur sarine Oh nok iya, ya. Pandawa Laras. Ojo lali MC ini pisan. Ora Heeh. kaget.
Jane ya Nggih. ndak ngaruh. Heeh. Mangga sesaran campur sari Pandawa Laras Indonesia. Ibu nyanyi nggih, Bu Ada nggih. Niken Salindri. Yang di sebelah sini nyanyi ya, Bu ya. Iya. Eman-eman lo ditanggap nih Mbak Niken ada-ada kok Kediri orang nyanyi bareng-bareng. Ih, anaknya siapa tuh ya? Ya, sabar, si omong ki lo cangkeme Mbak Niken. Ngono-ngono iku ketes ulan wingi. Apa flyer didomno iku ana Niken gak iso turu sak ulan makne sing bingung Aduh, iku. Masya Allah, terima Ah, kasih ah. ya. Ya Allah, Yes. kon pidato iki lho aku. Iya, gongkon pidato. Makasih ya. Ini dibuka sekarang apa besok? Oh ya, oke. Nggih. Kapan-kapan wae. Iki enek duwite ra? Ora nek aku membuka. Makasih nggih adik-adik nggih. Makasih ya sayang ya. Sehat selalu, pinter sekolah ya. Amin. Heeh. Soalnya SMA bolos gak apa-apa. Lek SD SMP aja. Ora oleh. Bolos tanggapan. Muga-muga rezekine kaya sampean wong ayu ya. Amin, Heeh, ngono lho maksude. Lah iya ngono maksudku urung tutuk kok. Sigar. Sudah, Mbak Niken sudah 5 lagu. Nih, diprotes ibu-ibu PKK. Wes Bu. Wes 5 lagu ki mau. Dorong jarene no. Masa urung? Durung. Masalah ki mau wes 5. Aja lagi loro ya Bu ya Allah. Nggih. Ibuke direwangi nangis. Heeh, sampai kayak ngono no. Biasa iku ambek luma-luma ndelok nang YouTube ngene. Iya, Niken alhamdulillah rek, saiki ngono. ketemu ya Bu ya. Saiki ketemu langsung. Ketemu Mbak Niken langsung ya Bu ya. Oh biasanya di Facebook ya Bu ya. Alah. Ibeke nduk Facebook gak duwe IG lali aku. Oh iya, tapi kan duwe TikTok ya Bu. Duwe TikTok. Masa Allah wis pokoke. Piye Bu? Rasane atine seneng apa gak? Seneng banget sayang, Seneng banget. Mbak Niken cantik apa ndak? sangat-sangat cantik kayak bidadari. Sek. Ngono. Aku ki gak percaya karo ibu iki wis jelas-jelas ngapusi. Sampeyan apa ngerti bentukane bidadari kaya piye? Lah ya. Lah ya goro-goro kok. Sama Alah. ngerti aku bidadari. Jenenge wong no, ibu-ibu PKK ya ngono ku mang pasal 1 iku mang. Gak gelem ngalah. Heeh. Ras terkuat di bumi. Ras terkuat di bumi. Iya, jane lho ibuke kaya Allah. Ya Guyang-guyu Allah. ya Allah. Ya Allah. Ya ampun kaya sumeh heran kok guyang-guyu. Nanggap dhewe mangkane. Heeh. Ya. Ngene iki meneh statuse wong sakarang kuten Niken kabeh. Ora apa-apa. Luar biasa pokoke. Desane Karangkuten ki kan kompak. Kompak selalu. Gawe status Niken siji kudu gawe kabeh. Niken kabeh. Nanggap Niken siji yo nanggap kabeh Nanggap anak ya. kabeh, Heeh. Nak sing mburi desa apa kok kaya ngantuk ae kok. Soale delok bokongku. Delok bokongi. Delok bokonge Mbak Niken komanan bokong ya. Biyo. Tapi alhamdulillah seneng ya Bu ya. Seneng. Seneng nggih. Seneng. Tahun ngajeng nanggap malih nggih. Amin. Oh sing gak melok bayari bau anter. Ngomong-ngomong desa kene iki to saulan nanggap ping pindho. Nanggap ping pindho saulane jenengan. Nah. Heeh. Alhamdulillah wis pokoke. Kita undang Bu Lurah dulu. Bu Lurah, ya. nggih. Monggo Bu. Bu. Ayo Bu Bu Lurah. Jo meneng Bu Lurah. Heeh. Monggo Bu. Nggih. Ayo Bu, ya Allah. Ada. Ibu Lurah ayu cuantik Masya Cuantik Allah. kembar kaya Niken iki Bu Lurahe niki. Saya tak cekelani mik Bu Lurahe niki. Nggih, amit nyuwun sewu Bu Lurah. Kamu pakai mic ini. Oh, Bu ngono. Lurah dan pakai Nggih. ini. Nggih. Monggo Bu mriki Bu. Inggih waduh. Celak Bu kali Lurah. Mbak Niken monggo. Nggih. Bu Lurah cantik sekali, mirip kados Mbak Niken. Ayu pundi Bu? Nggih. Ayu Mbak Niken nggih. Lah, Gak wani jawab. cantik Bu Lurah, cantik Bu Lurah tapi akeh aku. Akeh ame anu. Wis pokoke. Inggih cantik lahir dan batinnya. Sama Mbak Niken. Nggih to Bu. Heeh. Lek gak ayu lahir batine lo gak mungkin sampean ditanggapno kaya ngene Duh. iki. ya Wis toh. nyoto pokoke. Wis nyoto duwite Nggih. ilang musnah. Lah iki Nggih. ora iki kan nyoto. ya Nyoto toh, pokoke. nyoto, Bu Lurah. Heeh. Heeh, nggih. Ibu umurnya masih 17 tahun nggih Bu nggih. Ah, kelihatan muda sekali gitu loh ya. Ditambah
baby fish. Baby fish. Baby fish. Kalau ini bukan baby fish. Enggak, wis enak boros ngene. Heeh, wis kok daripada kok tutuk ndindi viral aku. Lah, kamu wajahnya boros-boros manja gitu. Alah ngono, izin aku. Heeh. Bu Lura saged nyanyi napa mboten? Mboten. Bu Lura mboten. Sasu. Heeh. Tapi ngancani Mbak Niken nggih. Nggih. Nek mboten saged nyanyi berarti nyawer mawon. Nggih no. Heeh, wis mang niku wis gak usah ijol-ijol lek Bu Lura nyawer ngono. Langsung gebokan kok wong ayu. Ngono Tenang ya. ae. Tenang ae wis ta. Oke, monggo Bu. Nggih. Nyanyi Bu Amit. lho. Loh, nyapa kok tampani mike? Ndah. Bu Lura ki arep nyanyi kok. Ngono. Ya, monggo Bu Lura, aku lak bingung. Bu etok-etoke mlebu Bu. Heeh. Dan dicekel ngono wae kok ya. Teko dicekel mawon, Bu. Wow, request-e pamer bojo. Nggih. Ya. Untuk warga desa Karangkuten semuanya dan ibu-ibu. Oh iya. Nggih. Pamer bojo. Ya, nanti cendol dawetnya bareng-bareng ya Bu Ibu ya. Siap. Napa, Bu? Langsung mawon. Mboten Bu. Wah, mboten Bu ya Allah. Napa ta jenengane? Ya Allah, Tane Bu. kaya repot-repot ki lho nyapa ya. Niki, sampeyan kaya niki nggih lho Bu nggih wong lhoan nggih Bu. Oh, siap. Siap nggih. Monggo ning Niken Salindri. Pamer bojone Bu Lura nanti. Ya Bu. Oh, dereng Dereng ngerti mari. goyangane Bu Lura. Monggo ya, amit kok. dan sewu. Mboten napa-napa Bu. Heeh. Ya. Monggo Bu mriki Bu. Ning Niken Salindri. Iya. Heeh. Request Bu Lura sampun dipun pinangkani. Sudah. Nggih. Bu Ibu. Lura mau wis sapek-sapeksa. Pripun? Joget lho. Heeh, tapi mboten Ternyata purun mek tidak joget-joget mau, nggih. Tiba nggur ngene-ngene tok. Nggih. Ibu-ibu niki sampun ngantun apa dereng? Sampun. Nggih. Dereng nggih, Bu. Sampun. Nggih. Dilanjut nggih, Bu. Mboten. Nggih. Sampun puas napa dereng? Dereng. Temenan pokoke terniken-niken sedaya iki. Seluruh Indonesia lho Ken iki kan. Sing mirsani. Mungkin yang di sebelah sini ada permintaan lagu apa? Ayo. Napa? Apa? Ular kambang, mangke ular kambang iku. Wedhus. Mambu wedhus. Piye maksudnya? Hah? APT Thailand. Nyapa? Oh, piye Bu? Piye Ki Bu? apa? Piye Bu? Ki apa sih? Sing piye? Sik Sing kok piye? jelasno Jangan, jawane jangan, piye? jangan, Piye piye piye? Iya. Sing piye jajang sing Piye? sampean mau lekmu nyanyi piye? Tete iku lho. Tete tempe apa piye jane? Kuwi Bu. Iso ngene-ngene Bu. Jajal tak ndelok ayah. Aduh, yang salah. Uduk bokonge sing maju mundur. Ngene lho. Bisa ndak? Mas Jajal Mas nuruti ibu-ibu. Pekakak-pekekek ya. Nuruti ibu-ibu kan dari pasal 1 Mang lo, ibu-ibu itu selalu benar. Iya. Jaluk ke apa ku Mang? Anu APT Thailand. APT link. Si jajalan nok ke apa nok APT nggih. Jajalan nok. Nah. Mas kok ngono tok to, Mas? Engko tak keprok lho iki kok suwi. Sabar, Nduk. Kira-kira dalang kok piye tok tak tok tak tok. Iya, sik dideleki sik ditutuli nok. Santai mawon. Jangan terburu-buru. Iya. Kita harus Iki ke sabar. apa iki? Ada. Alah padha wedoke. Alah omongmu. Kok Wah, dhewe kan padha wedoke. ngono? Heeh. Kena ndek mau salin bareng kok. Ngono nang buriku Mang. Alah. Ero berarti ya. Wis nok ketemu ta, Mas? Mas wis ketemu kok, Mas. Heeh. Mas iso gak Mas? Nek gak Jan iku lho. Ibotane dhewe lagi engko.
Engko diangkat engko. Jane ibu iku lho bawen dina TikTokan paling nggih sampean niku. Heeh. Wis temenan. Wis ora usah nggih musik, Mas. Wis ana Anana pateye apati tetena apatia apati teteku apati to apati kut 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 apateye nek anana pateye apati tetena apatia apati teteku apati to apati kut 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 apateye. Wis marem ya, Bu ya. Marem. Wis. Ya alah. Bu mek sakcrit. Sakcrit wis marem lho, Bu. Ayo, lagu Oke. selanjutnya. Monggo Ini dipun pinangankan napa niku? spesial buat seluruh warga yang ada di sini, spesial satu lagu terakhir buat kalian semua. Wes rasa ngoyak, ora melok nanggap kok ya. Ngono. Nih. Perjanjiannya petang lagu lho, Bu. 5 10 tambah ya, Bu ya. Sak lagu tambah 10 juta ya, Bu ya. Ning niki ana sing request ya, Wan. Apa? Pujaning se jarine. Masa bengi-bengi pujaning sih. Oh, enggak, Kak. Sing rada hot, sing rada hot. Sing rada hot, Mbah. Kono. Apa? Napa? Apa? Janda 7 kali. Janda 7 kali. Tambal ban. Ya. Tambal ban. Ayo sayang celik aku dong iso. Iso. Ayo sayang culik aku dong. Sakit. Cilik aku dong. Nggih. Pripun Bapak Ibu? Sampun nggih. Lagi tapi yang semangat ya. Nggih. Satu lagu lagi ya. Nggih. Nah, ini bonus. Tembang bonus ya nok wong ayu nggih. Mergo sing mirsani ya saking katahe. Saking katahe. Wis ngenteni ket dik mau. Wis ngenteni kedhik Jadi mau. Mbak Nika ndak boleh egois, harus Nggih. memberi toleransi. Siap matur nuwun Satu sanget, lagu Dok. terakhir. Nggih. Lagu pamungkas nggih saking Mbak Niken nggih. Mugi-mugi Mbak Niken saya muncer wis tutuk dindi. Amin. Ya rabbal alamin. Niki tembange napa Bu Lurah? Monggo Bu, nonton request lagu napa? Oke. Napa nek manut kula mboten nyanyi lho, Bu. Loh, nggih, ayo. Apa Napa? ya? Apa ya ibu-ibu Fataya? Aduh. Jadi janda 7 kali. Emang nduk kene ana rondo pitung Pitung dina. Pitung. Nek rondo pitung dina iki. Nggih. Apa ya, Mas? Napa Mas, lagumu yang terbaru apa, Mas? Iya, ngono musisi kok tetok omah gak iso turu kan? Apa ya? Lagumu yang terbaru apa? Apa? Wilawas. Apa? Sing rada hot-hot. Oh, waktuku kecil kuwi ta, Bu? Nggih. Isa nyanyi kuwi ta, Bu? Oh, aja. Lah nyapa? Ampun, ana sing ngomong wis empun. Apa? Tresno tekane mati. Tresno tekan matiku mung sampeyan rana mun direleku berjuang kudu dadi siji ora. Sing nduk kene gak rono. Iya. Atuh yo. Sing lawas wae ya, Bu ya. Heeh. Sampeyan aja plong-plong tak cium lho sampean kok. Alah gak apa-apa. Gak iso turun kok. Sini kamu tak cium. Saking ndredeke no. Ngono. Biasanya delok nduk YouTube kayak iki mang arek-arek iku ngono.
Heeh. Iya ini geminjal ini Bu. Ya apa ibu-ibu iku? Kok domeset di versi geminjal ngono ya Mas ya. Nggih. Embuh aku yo ora ngerti yo kono. Lirik geminjal piye lho, malih-malih dadi lirik geminjal iki lho. Terima kasih buat semuanya. Jumes. Sampai ketemu Bersama lagi. Ningniken Salindri. Semoga semuanya sehat selalu, panjang umurnya. Amin. Awet teh Allahumma momong amin. anak putune. Amin. Mugi-mugi iso ketemu Mbak Niken malih nggih. Nggih. Terima kasih semuanya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih Ningniken Salindri. I love you too. Matapu. Nggih, semoga perjalanannya lancar, selamat sampai tujuan gendok. Soyo sukses selalu. Matur nuwun Ningniken, nggih, hati-hati. Jaluk foto dhisik wong ayu. Kene HP-ne arek-arek. Ayo, musisine jumeneng sedua ya. Bu Lurah, oh Mbak Niken hadap ke sana juga, monggo. Nggih, HP ini sinten? Monggo, ibu-ibu PKK derek foto bersama dengan Mbak Niken Salindri. Ayo, anak sumilak ta. Oke, terima kasih Mbak Niken. Matur nuwun nok wong ayu nggih. Ayo nyambut gawe anak ning Jumia kali ning Nur Fadila. Nduk Niken, surate karino wong ayu. Nggih, spesial niki. Spesial, Mbak Niken, sak lagu 10 juta lah, aku sitok sampai suwengi 500 tok. Alah gak apa-apa disyukuri ae. Sing penting iso ada ambek bayar mekar ngono lak lama. Lah iya. Bapak Ibu tetap dijaga kewaspadaannya, dompet, HP, jangan sampai lalai nggih. Perjumpaan kita di sesi